warga masyarakat dusun Bamen kok ngertos Mbak Novi wah swantene mesti elok mesti wong suarane wentek ngene kok kabeh entek bladekan lho Mas jumeneng lho kuwi digaweke nggon jembare kok ngono kuwi nggo voli wae iso kok nggo bal-balan wae iso kuwi wah jumeneng tenan jumeneng jumenengi biasanya nek ning Solo 100.000 lho Mas ya padake cah tipis nah ngene iki dalang ngono iki lho nah ning sesuk engko nunggoni duit tiba saka dhuwur gayur kuwi jumeneng wah koyo Pak Cupang iya koyo Pak Cupang ah iya sapa sing muni cangkeme dalange jumeneng iki mah iki wis jumeneng enak ora macem-macem Mbak Novi ngagem bawa nggih nggih wah jian senyumane beyo wah ayu tenan kok iki tenan asli lek pomo sak umuranku wah wis tak ngeneke ono tenan kok wis tak wah glibeng tenan aku iki paling kacek pira to umurmu pira to pripun umure sampean pira kula 17 kurang sithik dinyang 17 kurang sithik alah kacek pirang tahun 5 tahun to wah 5 tahun ki ya waduh kuwi wah ya ora nih sewangun nek aku sing wah nek aku sing luwih tuwa dari kimu enggak mbak lali janjine ngagem bowo Dina Minggu kang danti tinamuni ngaya dina Minggu kang tak anti tinemune ngaya wara mong lali janjine bening kok iya anane pijer samaya pintar nah ning kene iki dikemayokke golek alasan wah jan ki mak iki lho kaya unggah wah ngandar-andar angen dukun aku wis ora percaya
Wah iki tenan iki sinden jiwa preman ya iki no. Soalnya ya dalang ki yo memedienkan iki asli. Kok wangel ngono kok. Grunggung. Wuh. Menggelegar. Dia sia-sia. Asek muni to. Muni asek. Mbok kuwi. Piye? Tak ditani sithik no tenan iki. Aku le petuk Mbak Atis iki. Mbak Atis heeh. Iki mbek kek nusul Mas Bayu Aji. Bayu Aji ya apa? Putrane Mbah Nom Surata kuwi ngasta. Kek Mbak Atis iki nembak. Kuwi Mbah Marwata ki ngendika, "Wah iki gandeng yo golek sinden iki lho tenan." Tak WA terus sowan rene. Nggih to, Pak? Masa? Ambuh. Ambuh. Putung. Iya dalam putungan. Ana sinden tak pateni ngenggon iki engko. Apa ya? Aku pengen iki mau apa ngirim-ngirim Laraswangi mul. Apa iso ra ya? Iso dah. Aku penasaran. Mbok menawa iki lho masyarakat Banaran iki maune urung ngerti dalang wedok iki kaya ngopo iki. Lagi ning kene iki ketemu gek esuk iso lho wayangan cara Surakarta. Ning kene iki ning yo mbuh kudu wayang Yojo nek ngene iki. Tenan ding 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 ding. Slendro Pak Kuncung. Pak Kuncung. Seneng aku. Nyuwun tulung mangke nek anu umpami salah jenengan anu. Nggih. Oh, nganu kok Pak Kuncung iki seneng nyok benerke nggon kene iki mesti. Kene iki mesti candak. Heh, oke. Kene iki. Tenan nek ora nek luput engko digrayahi ngene iki candak we ngono tenan. Apa emang? Ya engko mbuh kuwi pikirane dhewe-dhewe. Genderane kuwi lho lek salah lengan kuwi lho. Ngono kuwi lho. Saking lu pedet. Wah nganggo lu. Kula ngrepek pareng apa mboten to niki? Pareng. Sing ngrepek. Kok Mardika. Betul. Kitab. Betul kitab. Irim-irim Laraswangi. Parfuman saja. Yo. Lagi ngeh aku. Mau niki ora ngerti nek jenenge irim-irim Laraswangi. Bah. Pak iki asli Yojo. Gue metu Petro. Bisa berapa Pak Kuncung? Telune. Dur. Hah. Lunge kadang rumah madrid kambil kadeng. Ana rondo menyang sendang. Ngono kuwi no. Iya. Meta. Wah ta? Oh, cah Surakarta iki no, ora elok. Yo, lanjut. Tekan ngendi, Mang? Ayo, tekan ngendi jajale? Oh. Ayo. Rumah Mbak Wit Krambil lho. Ayo kuwi. Wis kono kuwi kok kan. Sing diapani gur kuwi tok. Aku sing apal ming kuwi tok e. Ana randa menyang sandang. Suarane iki gantas, seneng aku. Meda nyangkeng mendang. Artikulasine cetha iki, Mak. Heeh, A I U E O cetha iki tenan. Manuk podang amen cak ning papah gedang.
Pak, salah, Pak. Wah, salah. Wah. Iki biasane di Lah, Pak, malah nitingi pira lho, banget sing nitingi yo. Wah. Pak Kuncung iso wedi kok tenan iki trauma iso. Lho kuwi. Nah, kuwi lho. Beli. Si. Kyai dudung umbah gadung kapleset ka cemplung ka Sik, aja linggo sik. Tenang. Yo apik iki. Ing atase Piyai Solo, Surakarta. Sinau suluk Ngayogjan. Iki tenan Ngayogjan asli mbah-mbah mbiyen. Saiki arang do ditokke kuwi tenan. Ning ya piye ya nok. Saiki akeh cah-cah SMKI Solo, kadang aku nyok grantes dhewe. Nek do ngunekke cara srepek Solo, sampane kok mah do diseneni. Kuwi aku sing rada ning kene mak degdong iki men do berkarya sak senenge, kudune nek sinau ngono kuwi mah cepet le ngono nok. Ning ya karang kuwi nang sekolah, dadi kudu manut kuwi peraturan kuwi. Ning ya karang kudu iso, jen kudu iso. Ning ya aja terus banget aja ditinggalke Yogjane. Cah-cah Yogja kuwi. Iya, kowe barang kuwi mau omane kok bar kro-kro Yogja iki 12 Yogja. Lah, saiki aku pengen odo-odo. Salah ning. Dadan apa? No. Seberang. Sopo muter? Kurang aja. Kayane sing muter suaraku. Ayo to odo-odo to. Odo-odo. Kowe iki barasa gatekke jaba. Pak jiwit lho kowe tenan. Sik to, delok kitab. Iki buku sekolah tak gawa iki lho Mas An. Tenang. Ya aku sing nyuwunke pangapunten karo Basa Ponorogo sik. karo masyarakat dusun Banaran kene ya mak iya karang iki nganu sindan mbuh iki. Ning mangnya nang kene sing ngene-ngene iki tenan. Iya, odo-odo. Kayak nganggo loro ndur ki lho. Nyenengke iki tenan. Yo. Sik. Wah. Cakepan. Wah, kene semene. Cakepannya apa ya? Si Grobolo wis. Aja ora apal mak. Wah, asing nembang napa Mas? Ya. Gandane Kang. Dupa niku. Nggih to, Pak? Duh, apa neh iki? Yo ngobong dupa. Gandane Kang Sekar Gadang. Tepuk tangan kowe. Waduh, mobal. Mobal wes ra sido. Aja turu sore kake. Tan samar pamoring seksma. Sinamaya winayo ingkang sepi. Apik ta? Yo, ayo ora apa? Toke. Ayo. Tahu. Beh wedi. Heeh. Yo wis ra gatung kok silehke ondo lor kuwi. Suarane kok ngono,
bingung. Ya wis, nek aku tenan marem wis krungu ngene iki asli. Yang ngatasé Putri lho nok. Bayi Putri ini suarane sok gantas cetha ngono kuwi. Jian elok-elok tenan, Pak. Wis gak ana bang apa? Manut. Tak beri kebebasan. Kadung tresna mawon. Wah, iki kadung tresna karo sapa iki nak? Tresna-tresnanan. Bawani ya. Gur nyanyi tok. Apa? Gur ya. Lagi iki aku kalah karo sinden asli, tenan asli iki. Wah, kowe arep jotos ya. Wah, lagu peluk iki. Yo. Kok malah jagongan dhewe? Hela. Wes kono do wayangan dhewe aku tak main ngene. Ya untung ya to dalan putungan to, Pak. Lho Ora apa-apa seneng aku. Tenan aku seneng. Sik nanti tak gowah. Ses. Go nyandi mosok anu barang digowo. Yo kuwi kadung tresno ning rasah di dangdutke. Oh nggih. Ya. Kuwi pokoke arep jaipong dhewe. Didangdutke dhewe. Kok jan muning plake mending. Muning metu to logate muning. Pah. Oh dene bluk-bluk ngono ora plak. Bluk ngono ora. Seneng aku sinden teracak ngene iki tenan. Bedhehane jan wah. Yo, Kang, kadung tresno bawani. Bos Sinom Grandel nggih. Nggih, Sinom Grandel. Wah, apik tenan iki Sinom Grandel. Seneng. Aku seneng. Nek mingerono mingerene iki lho. Bokonge sajake ana puterane iki lho. Tenar Pak kok. Apik iki. Yo, kadung tresno. Lolo. Tamah go
jerawak dhewe iki isih latihan, kabeh iki isih do latihan. Dadi lek pomone isih ana kurange, awak dhewe wajib nyuwun pangapura karo warga masyarakat dusun Banaran lek isih ana kurange isih kurang piye no. Iya karang yo isih perlu proses kok ya mak ayo apa-apa ki perlu proses ora ana sing instan ana ora ono. Iya ya heeh. Yo kadung tresno. Lamatus katon tejane yen bom brangkaton mencerang Surakarta iki nyenengke tenan asli. Jan iso makmur kaya ngono. Demenake. Iku ana pamundutan no opo? Ana pamundutan gelo. Sapa ya iki? Saking paguyuban apa iki? Templek-templek golek. Wah, elek iki jan. Lambene elek iki. Mbuh golek apa kowe? Tembang gelo. Sapa ya? Bu Supre. Bu. Buatan. Coba ya? Wah, iku ora sing WA aku aneh-aneh. Bulurah aja dibanding-bandingke. Waduh. Wah, dileboke gamelan mbuh iki. Gelo, iki sapa ya sing paling nyekar? Gelo. Gelo iki sing kepiye to? Oh, ono kae. Iya. Sopo ya? Nganu wae, lek bareng-bareng wae piye apa ya? Hah? Oh, wah aso Mbak Novi wae wis. Wis jatuh cinta aku nok karo apane? Karo suarane. Iya. Apik tenan.
Jatuh cinta sok nanggap apa ngejakne? Hah? Jatuh cinta berarti sok ngejakne. Ya. Ya sing tenan lho. Kan sing ngejak sampean Mas Ferry. Ya wis, ya tak ngejak sok, tak ngejak. Jak dolan. Tenan lho. Tak Tenan. tunggu lho. Oke. Tenan. Neng aku mau lho lek methuk, aku geleme dipethuk. Lho. Biasa Apa? niki calanan iku methuk cah wedok, ora kok cah wedok sing methuk calanan. Oh, lho mak kowe iku sebagai laki-laki kudune wah ben nek aku luweh enak. Laki-laki. Mak kok laki-laki. Mbak gelo. Gelo nganggo bo mboten? Mboten sah. Oh nggih, wis merdika wae no iya. Jumeneng ki. Nggih, jumeneng wah iki. Senengane sing jumeneng-jumeneng iki. Mbak Novi. Wah, yo gelo. Langsung wae. Dilanggamke sing. Oh, nggih, dilanggamke sik. Yo, dilanggamke sik. Neng ngendi nggonku goleki boten putih kepengin ketemu senadyan ado tak parani mung nuruti ono sing WA aku juga. Apa? Njaluk langgam iki saka adikku lanang Solo. Oh, nggih. Wah, ngepasi berarti. Nggih. Sekalian mawon berarti. Peneran. Yuk. Kaya ngene lakonku ninggalake aku yen pancen ditinggalake Los, marah kowe lho.
kaya ngene lalakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati salawase ini preman pensiun Jios matur sembah nuwun Mbak Novi. Wah, isih ana pamundutan ora mak. Isih. Isih ana iki saka kuwi kanca-kanca para penyusup-penyusup. Penyusup piye kuwi sing dono nggon simbal dram kuwi ya. Lho kuwi lho direwangi nusul tekan kene lho nek ora sak jose kudu awake matur nuwun. Iya, kudu matur nuwun heeh. Ki do njaluk nyuwun sambel kemangi saking paguyuban beduk simbal jazz wae apik le jenengi ya sambel kemangi iki mesti metu nang daerah Magelang mbuh apa nek jan mesti sambel kemangi wah sambel kemangi nek ro pecel lele wah jos iki kono pecel lele ra ya mak ora ro iki wae yo sambel kemangi kok kendang to. Oh, gantian sing ngendang. Wah, iki ngendangnya double. Ini ra njaluk sangu lho. Apa iki? Iki Wisnu. Sing ngendang mek dadi sengkuyung. Wis yo sambel kemangi. Iya, sambel kemangi, heeh. Tak spell ana iya. Jane langsung des ngono ta. Des tak dung. Wes dadi sapaan. Yo, kita del.
ojo lali Gustine. Wah, jios Mbah nuwun, Mbah. Isih ana pamundutan ora, Mak? Wis ora ana iki, no. Wis, gak arep kepiye iki? Arep nutuke laku, poya tetembangan. Nganu, Mak, nutuke laku. Ya, iki bar iki aku medun ati, medun iki terus gading muncul. Iya, semen unjuk kabisan. Iya toh, tenan gading wes lucune ra ijrah tas siji kuwi nesuwe lucu ana kuwi. Iya jegudel ana kan mesti kuwi tenan gading wis kuwi men sabetan. Piye saiki no? Iya saiki wae ya Mak yo. Tan samar. Waduh. Wah. Iki piye iki Mak? Sido. Iki sajae sing gentir ora arep maju Mak. Wah. Nah, kuwi saka dhuwur ngono. Iya. Saka dhuwur gak medun Mak. Oh iya. Tan samar benah yo ing sepi sumimpeng telenging kalbu. Pambukaning warana taran saking liyep layaping ngaluyup pindha pecating sumpana sinegek semanten ingkang nutuk suka parisuka genti gocapo Sang Pandya Bathari Durga ingkang ngawih dhateng ingkang putra anenggih Prabu Dewa Srani miwah sangyaning wadya bala tunggul Malaya nganti pating blambar pating pencilak pating gendantap pindha maling golek dalan. Yeah.
micil saking jroning praja mapan ana ing madyaning aloka kondang ing prawadya sawega pasur tambur miang suling pepandhen daludak Biwa bandira kagandha warna-warna Pindha jala diana sri kawuryan Duh Kanjeng Ibu Pandya Betari ngantos cumengklungen anggen kula ngiratos rawuhipun Kanjeng Ibu pramila kula lajeng cumadung dawuh lan kados pundi dawuh tinimbalanipun Rama pukulun Sang Hyang Jagat Girinata Ibu tobat anakku wong bagus Dewasrani ya kaya ngene iki sing jeneng ibu ditangisi marang anak nanging iki pancen wis dadi bejamu awet apa sing dadi panyuwunmu Ramamu ya pukulun Jagat Girinata kersa paring pambiyantu lan malah wahyu purbaningrat bakal diparingke marang kowe Nger kang tegese gelar lancuring rat kakung ing bawana iki mengko bakal diparingke marang anakku Dewasrani Nger waduh matur sembah nuwun Kanjeng Ibu iya nanging iki ya ora gampang tumrap sira Nger merga kalenggan iki Arjuna ingkang lagi tapa ngambang ana ing telenging samudra uga bakal gayuh wayuh purbaningrat nanging ya merga saka pambudidayanipun Ibu pukulun Bathara Guru tetep bakal mbiyantu anakku Dewasrani ewa semono seranane kowe ya kudu tapa ngambang ana ing samudra Nger aduh nanging yen kula kedah tapa ngambang kula mboten saged bab kuwi mengko aja sumelang kabeh ya wis dipenggalike mula iki dikanteni Lembu Andini iki merga Lembu Andini iki mengko uga dadi sarana kanggo ancak-ancik nggonmu tapa ngambang supaya aja nganti kerem nggonmu tapa ngambang aduh matur sembah nuwun Kanjeng Ibu bingahing menah kula tanpa upami iya malah ora mung kuwi nggonmu tapa ngambang iki mengko sing baku kowe kudu meling-meling ana ngolatake nggone Arjuna tapa sawise mengkono banjur lepasana jemparing lan aja sumelang jemparing iki pusaka dumati saka Ramamu pukulun Bathara Guru mula kowe sing praeneng ati-ati ya Nger inggih ngestohaken dawuh Ibu ya tumuli tampan ana nanging nggonmu napane pusaka iki kudu nyembah dhisik sawise mengkono tumuli budal ya Nger inggih ngestohaken dawuh Ibu Patih tumuli budalna para wadya bala sepala supaya padha pecak baris ana ing dhisik ing samudra inggih ngestohaken dawuh ayo budal dina iki enjing bidal gumuruh saking jroning praja kang ingkang bala kaswabra busananira lir surya wedalira saka ing jalanidi arsa madangi jagat temungo paning sabocah ing wukir marababang sumirat kening soroting surya mega lan gunung-gunung